Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injang bocah-bocah. Ketemu maneh karo Bu Hasana sinau bareng basa Jawa kelas 3. Ing pelajaran sadurunge bocah-bocah wis belajar mengenai teks narasi lan deskripsi. Wis paham tau bocah-bocah? Nah, terus ing ulangan loro utawa pasinaon loro iki bocah-bocah arep ngenai yaiku laporan kegiatan utawa gawe laporan, gawe utawa nyusun teks hasil observasi sing arupa laporan kegiatan. Contohnya ing kono yaiku ing wacan LKS kelas 3 halaman 19. Judule Sendang Tirta Kamandanu. Ya, ning kono bocah-bocah mari plesir ing Sendang Kamulan Kamandanu. Nah, ing kono bocah-bocah dikongkon gawe laporan kegiatan hasil observasi bocah-bocah ing Sendang Kamulan ing Sendang Tirta Kamandanu. Hasilnya ini pertama ono jenenge kegiatane. Kegiatane iki obon utawa mlaku-mlaku ing Sendang Tirta Kamandanu. Waktu pengamatane, waktu kegiatane di waktune dina apa? Oh, misale pas wayahe dina Kamis tanggal piro, bulan apa lan taun piro. Objek sing diobservasi, misale objeke piye, api, elek, apa jenenge objeke mang apa ditulis ing kono. Pengamatane sing diamati apa alame, apa keadaan banyune, gunane kanggo apa, nek ngono ditulis. Jadi pertama jeneng kegiatane misale mlaku-mlaku. Waktu kegiatane misale dina Minggu, tanggal iki, bulan iki, tahun iki. Papan panggonane misale Tirta Sendang Kamandanu. Sendang Tirta Kamandanu. Guru pembimbinge sapa sing melok mau. Terus digawe tabel laporan kegiatan kaya ngene. Tabel laporan kegiatan iku siji misale apa? Contone siji. Nah, pengalamane mlaku-mlaku ning kono mau seneng apa ora? Nah, terus apa maneh sing ditulis ing hasil kegiatan. Tugase bocah-bocah yaiku nggawe laporan kegiatan ana ing LKS Basa Jawa kelas 3 halaman 22. Nek ngono bocah-bocah dikongkon nulis laporan obon taun wingi yaiku sing nang USB ya, USB sing ning Beji. Nah, pas ning kaya kampung sapi iku bentuke. Nah, ning kono ditulis hasil observasine piye. Ditulis ing LKS Basa Jawa halaman 22. Yaitu kegiatane bocah-bocah obon ning web Beji tahun ini. Nah, tugasnya dikumpulake dina Sabtu ing sekolah. Paham bocah-bocah? Wis semene wae pelajaran basa Jawa dina iki. Wasana akhiri yaiku
gawe hasil observasi utawa gawe laporan hasil observasi ning Kampung Sapi Beji. Nah, bocah-bocah tulis pengen judulnya oleh pas plesir nandi, terserah bocah-bocah, sing penting hasil laporane piye ditulis ing buku LKS Basa Jawa halaman 28 dikumpulake dina Sabtu. Wis semene wae bocah-bocah, wasan akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.